Match Salah namanya. Pemain bola luar biasa zaman. Sosialnya gede. Dia main bola itu menunjukkan sikap baiknya orang Islam. Para pemain bola itu jamaah sekalian kan di mulyakno di setiap negara jamaah. Mudun toko bandara ganti bis bisa dikawal jamaah. Uang ini terus nang lapangan boten nang toko bandara juga wonan hotel jaman rata-rata pemain bola niku nang hotel wis pesen cewek Muhammad Salah mboten istrine nunggu di hotel nemani di hotel. Jadi sama wanita-wanita yang halal gitu jaman. Rata-rata mereka melakukan pesta Muhammad Salah itu maca Quran jaman. Di pesawat buka Quran. Di hotel luar biasa, sosialnya gede jaman. Nek iso ngebokno bola nang gawang syukuran mbleh sapi. Didumno wong-wong fakir miskin. Nek ape ngiring bola ngeten yo. Kanca-kancane mboten ngeten coba mene. Bola bola kene iki. Masuk. Kali tiang sae karena kebaikan si Salah niki jamaah sekalian. Orang-orang Inggris sak mangkin kata semasuk Islam. Itulah orang besar menurut pandangannya Allah Subhanahu wa taala. Ngapunten kula panjenengan jamaah sekalian nang masjid sak niki roto-roto nek badhe maghrib disediakan bukoan. Kula nang masjid iku ngeroyok bukoan jamno. Orang kecil saya itu. Jadi tiang sing besar itu orang yang mendahulukan orang lain. Isar namanya. Alladzina yuksiruna ala anfusihim walauka nabihim khasasa. Para jamaah rahimakumullah, begitu Allah itu ridho datang tiang yang walaupun toh sakjane Allah bendu tapi wong iki gak iridane wong tuane. Waman sapane wong asbaha sing esuk-esuk sapa wong iku muskhiton bendokno liwalidaihi nang wong tuwa lorone marjian dadekno ridho li nang aku fa ana alaihi sakhit. Fa ana mongko uti aku Allah alaihi nang wong iku iku sakhitun bendu. Enten tiang jamaah sekalian sak durunge subuh wis nek masjid wis nyekel tasbih jamaah subuh mulai ibu itu kok dalam keadaan perut lapar kondo nak aku utang ana duit nak utang apa sempen gawe nyaur bahkan ibu itu diusir. Maka orang ini karena bikin ibunya bendu, Allah bendu jamaah. Walaupun tadi ya sebelum subuh sudah berada di dalam masjid dan mari sholat subuh melok wiritan. Kita wajib jamaah sekalian gawe ibu bapak kita ridho, nyenengke atine ibu bapak kita.
Napa sing tasik sugeng utawa sing sampun sumari. Ibu bapak kita sing sak niki berada di alam barzah. Alam barzah itu alam tunggu, nunggu Israfil niup sangkakala yang kedua jemaah sekalian. Nah, di alam tunggu itu merasakan nikmat dan merasakan azab. Di alam tunggu ini ku merasakan seneng lan ngerasakno susah. Seneng nek anake moro. Gelem ziarah nang kubur, kuburane seneng nek anake setiap sore kirim bukoan matur nang Allah ganjarane kula ngekeki bukoan tiyang niki kangge ibu bapak Gusti. Sewenenge luar biasa. Nek kita iso nyenengno ibu bapak kita, Allah remen senajan ngapunten. Kita kelakuane elek ngeten. Kewajiban hubungan nang Allah gak kita laksanakan. Allah ridho. Kewajibane bakti dateng tiyang sepuh niki didadekno situk. Satu ayat kali Allah wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iya wa bil walidaini ihsana wa yambagi lan sayukjo lil walidi kanggone bapak utawa ibu apa sing prayugi ayuina supaya nulung sapa bapak ibu waladahu ing anake ala birri ing atase bakti nang walid. Kula panjenengan selaku ayah jamaah kudu bantu anak kita supaya anak kita bakti nang kita. Ya apa carane bantu anak supaya anak iso ngelakoni bakti biadamil istiqsa'i alaihi biadamil istiqsa'i kelawan ora anane ngatok-ngatokno ngeget-ngegetno alaihi ing atase anak walad fitolabil hukuki in dalam nuntut hak mboten kenging jamaah kula panjenengan juga kan berusaha untuk enggak nuntut anak kon niku kecilik procot metu toko perute ibumu sing kok pangan iku hasil karyane ayah keringete ayah. Kon nyandang iku hasil keringate ayah. Mboten oleh ngoten iki jamaah. Allah murka dateng tiyang sing nang anake ngungkit-ngungkit kon niku. Oyone ayah. Kon sak niki kudu mboten. Mboten asal ngoten. Supaya anak niki bakti datang kita jamaah sekalian, kita wajib bakti datang ibu bapak. Nek iso sedekah matur di hadapan Allah ngomong nang anak, amin anak, ayah iso syukuran ngundang tonggo, tonggo diundang buka nang omah. Iki dilunggas acarae ayah tak dungo. Aminano. Ya isi dungane ngene, wa Allahumma ausi wa taqabbal thawaba ma tasaddaqna bi hadhil ataima li ruhi walidayyal marhumen gitu. Amin anak, amin. Anak merhatekno jaman bapak tiap iso ngelakoni amal titik iku eling mbah. Pale anak kita gitu,
iso ngelakoni amal didik ya eling kita kok ngeten jamaah. Wala siyama lan langkung-langkung apa mana fi hadza zamani di zaman iki zamane Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad nulis kitab niki jamaah. Sudah sekian ratus tahun yang lalu langkung-langkung sak mangken jamaah kula panjenengan sak mangken niki urip wis medhit nang gone kiamat kubro jamaah. Individu kula panjenengan wis medhit nang gone kiamat suhro. Kiamat suhro niku matine perorangan, kelengkin mati jaman. Niku jenenge kiamat suhro. Kula mastani aku wis cidek karo lemah sebab umur kula wis widak pitu jaman jare. Melbus widak wolu jane. Dari Nabi sallallahu alaihi wasallam riyen diparingi usia 63. Berarti aku wis kliwat. Kudu siap-siap ngetnya. Niku kiamat suhuro. Matine perorangan kita. Kuata contoh jamaah. Si A, si B, si C. Niku wafat jamaah. Niku kiamat suhuro. Dan kiamat kubro. Kula panjenengan yang wis cidek nih. Tondo kiamat kubro. Cidek niku nek pancen enten tiyang tuku pakaian sak pengadek gak iso jamaah karena duit. Tapi jor-joran dandani omah ngene. Jor-joran dandani omah. Ape riyo-yo tuku pakaian lho gak iso. Tuku kopiah sing apik, tuku kelambi sing apik, celana sing apik, sepatu sing apik. Gak duwe duwe. Tapi apik riyaya iso dandani oh my God. Niku tanda dekatnya hari kiamat. Lho, mboten napa-napa panjenengan merenovasi rumah untuk ngurmati daya jamaah. Niki mboten. Kula ditawani kanca jamaah, Pak ya, barangkali merenovasi rumah. Ada teman saya yang sanggup. Omah kula direnovasi. Enten dana hanya 300. 300 napa? Juta. Supaya rumah Pak Yahya enggak kalah dengan rumahnya tetangga. Ya terus saya belum. Nanti kalau sudah selesai baru ngansur. Rumah itu direnovasi butuh waktu selawi dino. Nek wis selesai kula ngansur per bulane sekian. Kula mboten ada gajian teman-teman. Ono rezeki ke kebutuhan. Terkadang ono rezeki, terkadang gak ono. Dadaan kula wani nerimo ditawani tiyang merenovasi rumah itu. Niki tondo cidek iki ya kiamat. Nek sing nawani kula apa, mboten napa-napa, Bang. Ya kan gak kepingin aku ini nanggonmu omamu welek ngono ya renovasiin kilo tak sediani duit telung habis mbok nopo napa gadik nyicil jamaah ya. Niku ndodono kiamat sik jauh nah niki ngansur duduk kelas inget jamaah kang ini panjenengan sing gak ada gajian tetap
merenovasi rumah terus nampung borong, saya butuh tapi nyicil mboten napa ya Mas. Dengan catatan ya hargane sama ngoten ya Mas. Mboten 300 kemudian dicicil dadi 450 ngoten. Niku namine ribawi ya Mas. Wala siyama lan apa maneh fi hadza zamani ing dalam zaman iki allazi azza sing longko fihi ing zaman iki apa wujudul birri anane wong sing bakti wong tuwa sak mangke niki kuat tak jamaah sekalian tiyang niki gak bakti wong tuwa duwe anak jamaah sekalian. Mae dijeluk ya Mas. Ma, kula wis lahir anak kula. Ya napa kula nyambut gawe. Mak sing momong. Bapake ndek desa ya Mas. Mestine bapake iki diladeni mae. Mae paling gak ngladeni bapake ya Mas. Iya wis gak apa-apa. Mak kula momong, kula nyambut gawe. Bahkan saat niki bojo kula ya melok nyambut gawe. Nek malam Ahad, kula kali bojo kula mlaku-mlaku. Mulai mari mangan di restoran, mulai gowo martabak jamaah. Ibu e, mak e, eru enak yang bener. Dibangan di jeruk kamar. Ono kora-kora, ono bersih-bersih mak e. Niku jenenge wong akun liwalidaihi. Akul walid ngeten. Niku jenenge mboten birrul walid. Sak mangken wis tekan ngoten niku jamaah. Wa kasura lan uake fihi ing dalam zaman iki apa wujudu syari? Wujude laku elek. Kita hidup di zaman iki kata tiang ngelakoni elek sing wong liya gak iso aru-aru jamaah. Kula ngaji dijemput di terno toko njero mobil kula ndelok ngiwo pas lampu merah enten narik digonceng. Digonceng iku ngeten jamaah sekalian. Ndelok modele iku kula wis ngarani nek iku dudu bojone. Musine kula buka kaca kula jamaah. Kula nyeneni. Sakniki mboten niku jamaah sekalian wong nyeneni wis jelas iku ndelok modele iku wis dudu bojone. Gak iso tutur-tutur iku jamaah. Lan mboten enter izin jak mangken iki riyen kula nek dijak bapak kesa kali ibu jamaah sekalian numpak becak. Becak niki nongkrong di gang 8. Omah kula gang 6 ya. Kula melaku kali ibu nang gang 8 niki. Bapak ndek mburi. Nututi ya. Bapak kula melaku kali ibu jejer nang gang 8 izin Pak disik aku izin ambek Man Ahmad ngoten. Riyen niku ngoten jamaah. Tiang melaku ambek si wedok lho. Sing halal ya izin sungkan aku. Utawa gonceng sing wedok sungkan. Sakniki gonceng wong wedok liya lho gak sungkan jamaah.
Wis kata wujudu syari. Wasoro lan dadi sopo alwalidu wong tuwa iku ya udu. Ngitung-ngitung sopo wong tuwa abarro auladihi ing luweh baguse anak-anake wong tuwa. Zaman sak mangkin iki. Kula diwaduli kanca zaman. Yugane kata ana sing insinyur, ana sing sarjana hukum, ana sing pokoke sarjana kabeh zaman. Apa niki sanjang kali kula. Saya baru merasakan sekarang Pak Yahya, ternyata yang paling beruntung itu orang tua yang nyekolahkan anak di pondok pesantren. Anak saya 8 ini yang bakti sama saya, yang satu saja yang di pondok pesantren. Yang lain masya Allah, karena dia sama merasa, karena dia merasa seorang ahli hukum, sarjana hukum, dia sama saya masya Allah. Ada yang insinyur, ada yang dokter, nggak ngereken sama orang tuanya Pak ya. Kan istri saya sudah enggak ada. Kepengin rabi diojok-ojoki anak. Napa jamaah tadi? No? Ibu e mati jamaah. Tiang ditinggal mati bojone iki susah e nemen jamaah. Ape rabi gak diojok-ojoki anak. Kait nyadari abae nek sing apik uang itu dele anaknya nembang terus nanggoneng kontor terus nang timur tengah aja nak ambek apa buat ini nemen jangan aja oleh ngurusi apa ini nemen dulu enggak lah saat niki walid niki uang tua niki ngitung-ngitung anakku paling bakti masih itu ngeten jangan aja. Ya untuk ngitung-ngitung sopo walid abarro auladi ing anak sing paling bakti man ing wong lam yusik sing ora ala sopo man ilahi maring walid minhum saking aula. Berarti ya sekian persen gitu jalan. Muka-muka pun terjadi pada anak-anak kita jaman. Enggak akan terjadi pada anak-anak kita nek kula panjenengan berusaha untuk bakti datang ibu bapak yang sudah sumari. Ibu bapak sing sampun sumari niki ngenteni jamaah sekalian. Sedekah kita. Kita ngeboni kaleng di masjid kita niki. Nek mari jamaah subuh enten kaleng kita ngeboni. Hati kita matur nang Allah. Ya Allah. Kula ngeboni kaleng niki kangge bapak ibu kula. Nek kita gelem ngoten setiap ngelakoni kesaenan eling bapak ibu, kita dicatat sebagai orang yang baron liwalidahi bakti dateng tiang sepuh kali. Nek bakti dateng tiang sepuh kali mesti ibu bapak kita ridho. Nek ibu bapak kita ridho pasti Gusti Allah ridho. Para jamaah niki kajian ingkang saged kita ikuti mugi-mugi betul guna lan manfaat kangge kula panjenengan sami. Kita akhiri kanthi wawasan Fatihah berikut doa. Kita tasih ngimuti guru kita Kiai Haji Soleh Qasim. Kita maca Fatihah, kita hadiah untuk beliau Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilma. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa amalan mutaqabbala wa rizqan wasi'an halalan thayyiban. Allahumma aghsil wa taqabbal thawab ma ta'allamna wa ma qara'na min umil Qur'an ila hadrati sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa jami' ikhwani min al-anbiya'i wal mursalin wal awliya'i wa shuhada'i wa salihin wa sahabati wa tabi'in wal ulama'i wal musannifin wa ila hadrati murabbi arwahina wa mashayikhina ووالدينا وغطي هذا الزمان وأوانه وسائر أولياء الله وأولياء التسع خصوصا إلى حضرة المرحوم المغفور له كياتي صالح قاسم. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبره حفرة من حفر النيران. اللهم ألف بين أولاده ألفة تامة. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب بالعالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.